tansah nyuwun agung pangapunten ingkang agung. Kanthi sumbangsih panjenengan sedaya ugi iguh pratikel saking keluarga ageng saking dukungan lor ing mriki. Mugi-mugi sageti sageda nganteng-ngentengi ingkang dados senggamanipun adik kula Sunata iki tiyang sak keluarga. Namung kucuaning panggalih panjenenganipun boten saged bangsulaken kasihan punapa-punapa namung panjenenganipun nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi sakuturjengan dika sami saking pahargyan punika tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggaling punapa-punapa. Menggah kelajenganipun ing pilih adik kula Sunata ing mriki sak keluarga anggenipun ngaturaken unjukan menawa dedaharan ingkang sampun kaaturaken dhumateng ngarsanipun para pupunden para pinisepuh sesepuh ing para pinelenggah ing pilih kirang miraos ugi kirang nuju prana dumateng panggalih panjenengan sedaya kula tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangaksama ingkang agung. Langkung-langkung dumateng para kadang-kadang pramusaji anggenipun sami leladi wonten ngarsa panjenengan sedaya kirang sebosita saha kirang trapsilaning atur kula tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangaksama ingkang agung. Langkung-langkung tumandung atur kawula wiwit lekas ngantos tumungkas mbok bilih kathah kirang saha kathah kalepatanipun kula tansah mawantu-wantu nyuwun agung samudra pangaksama ingkang agung kanthi pinutuping atur billahi taufiq wal hidayah akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur nuwun. Biara padhang kadya kepapak opora sewi wantri ratri sasampunipun manem brama wedhaning pambagya harja sampun katur panjenenganipun ingkang kinurmat sampun piniji ingkang minangka pangawak sang pamenggugati kanthi mekaten katur panjenenganipun para tamu sinedahan kakung Sumawana Putri rantemaning adicara sampun keparendung kaparipurna mratandhani gelaring wisudan nali dharma kang kawengku sang pamenggugati paripurna imbak bilih krida dharma Jololadi ingkang kepareng ngaturaken pasugatan palakrami paripurna mratandha cetha wiwahan paripurna ngemuti wonten kalenggan menika jawah ingkang langkung deres kanthi mekaten mugia sekeca anggenipun lenggah kanthi maradikane menggalih ngirat pantes hanengga tingkasing swasana wonten ing kalenggan menika. Namung kula minangka jejere pambiyawara ingkang kepareng ngaturaken menggah runtut ing adicara tertentu wiwit purwa madya hingga wusana kathah kidale basa satemah tumpangsuh anggen kawula mapanaken parama sastra kanthi mekaten para tamu kersa ambedahna tambahing jala niki kasemyakna tirtaning aksami dumateng jiwa raga kula ing wasana jaya jaya wijayanti arahayu kang samya pinanggih sasana wanci katur prakanca anggit musik semangga. Ijepatur sepanuwun pepunden kawula sepuh babawan dewa ingkang pareng wekdal wangsul lumantar barakatang anggit musik bagenipun para tamu ingkang minulya kasu nyebar godhongkara sabar sawetara amargi kawontenan Jawa mugi kasuwunipun kasuwun nyekecahan ganipun sami lelenggahan ugi kasuwun hangrata sugatan kanthi mardu mantingane ing penggalih ngemene kawontenan ingkang lumudi wonten ari kala siang punika sowan wangsul lumantar anggit musik kinantenan indah anggit musik. Sowan wangsul wong ayu Mbak Indah. Nggih, sowan Mas Warwon. Kawistara punika lino beran rejeki saing sing ingkang akarya loka. Nggih, Mas. Lumantar jawah wonten ari kala punika. Ngaten. Mugi rejekinipun ingkang hamba gugati ora lekak
saya kebak Ya, mugi kaya turah-turah udan. lumintu kaya ilining banyu Lah udan. iya, deres rezekine. Amin amin Amin. Allahumma amin. Mugi tumrap pinantan saribit, Nggih. mugi pinaringan rezeki kang sempulur, subur, makmur, Amin, gemah amin, lipah amin, loh amin. jinawi. Amin. Atur lelipun nggih wong ayu, Nggih. nanjake seliramu manut apa dawae Nggih, nyuwun Puspita Nolo. Puspita Nala. Duet ya. Iya wong ayu. Wanutya ayu utama ngambar arume kusuma dasar langgan agawe sengsen bekala Sepulir pahit matu, lindri-lindri nyawang netramu, dasar lencer kuning, anggugah rasa tresnaku. ngambar arum tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati rinonce katon dinalung tak antianing jagat katresnan Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatimu. Ada yang kau tahu, rembulan kang sunan, yakseni tresna kang tuhu, dan Atalia
Jaya setunggal agenan wonten Puspita Nala bagenipun tasih lumantar para kadang anggit musik suka parisuka lelangan budaya wonten ari kalian siang punika sinambi andrantung punika kawontenan ingkang jawah mugi keparipun kasuwun nyebar godhongkara sabar sawetara sinambi midhangaken segala kawanan jumbo kalian swasana kinantenan sanipun Mbak Yani Gembil. Iya, minta katresnan sejati Mas Anggita. Oh, Mas War. Piye, Nduk? Lagu Katresnan Sejati sak menika spesial kagem Pak Giri. Oh iya. Mau kersake. Mbak Putri, piyayune ten pundi? Oh, neng buri kono, Nduk. WA napa-napa? Oh, nggih. Mugi keparipun kasuwun nyengkecaken lelenggahan ya wong ayu. Nggih. Amarga kewontenan ora iso walking. Apa walking? Jalan-jalan maksudnya. Oh, ngono lah iya. Katresnan Banjir sejati. kok, Mas. Heeh. Kono banjir. Monggo. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan wayah wengi nambahi kesek ati iki bebu janatino ngendi doang manis dan tak anti-anti Anggit musik. kesukaanku Apa ya toh? Ngono kuwi. anggit musik. Shalalalala, shalalalala. Wong bagus aja sira nelongso. Aku teko gendong tresno. Lelangan asmara gawe sewu rasa. Nambani ati kuciwa. Kang Mas tentramno atimu aku setya ngenteni sliramu kapan ku bisa ketemu tresno suci mangkio rahayu Bersama anggit musik memang asik so my suara the best of the songs is over la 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 sha la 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 sha la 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 la
janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepu janatino ngendi dawa manis kang tak anti-anti Wong bagus aja sirone longso aku teko ngendong tresno lalangan asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa Kang Mas tentremno atimu aku setya ngenteni sliraku kapan ku bisa ketemu tresno suci Tresno suci mangkiyo rahayu tresno suci mangkiyo rahayu ya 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 Oke matur sembah nuwun Mbak Yani wonten Mbak. katresnan sejati Engko saya betah tamune lho, Oh, Bor. lah iya. Udan kok. ora dadi ngopo ora Lah dadi iya. ngopo bagusipun sedaya sami sehat Lah iya. Ah. Kersane terang riyen nggih Pak Bu. Mugi Mungkin kasunya kita hujan-hujanan kena nggih lenggahan. Masuk angin lah nggih. Kok ndak awane lagi Lah masuk iya. angin Rapopo kok udane mbok kok jam 3 ngono ya. Ya ora bubar. tasih lumantar para kadang anggit musik Mbak Putri son wangsul wong ayu kinantenan anggit musik Soan malih. sowan Mas. wangsul wong ayu Ya, Jan. apa-apa. Iki biasane dhewe nak dangdutan kae sing joget kan anu nom-noman sinoman. Nom-noman kabeh. Lah iki menika Bapak Ibu badhe joget monggo. Monggo. Bebas mawon ndak ngono ya. Merdika ing penggalih Iya. amargi tata adicara wiwit Purwa Madya Wasana wis kalampan kanthi manggih rayu wilujeng Iya, boten Mas, alasan lancar. menapa ingkang mekaten mbok menawi ingkang kepareng ngersake sami lelenggan lumantar kula ngaturaken wilujeng lelenggan wondene ingkang ngersake kondur namung nderekaken wilujeng kondur Injih. mugi tansah manggih rayu wilujeng dumugi ngranipun sowang-sowang. Ya. Alah iki nek Bapak Ibu ki upama kondur paling tekan ngomah ya lek bubuk. Oh lah ya orang jagong kidul kok. Bablas rono. Pikir keri. Oh lah iya. Nggih katuran. Niki atur lelipur napa maneh wong ayu? Nggih wonten Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya kembang. Nggih. Kembang Kusuma Wijaya. Kita spesialke kanggo juragan Son Kusuma. Oh lah nggih wilujeng Mas Dawil. lenggahipun. Mugi pinaringan. 50 sik. Kok 50 sik. Mbok yo 100 ngono lho. Ora mandum ya nek saiki. Oh lah iya. Ya. Kusuma Wijaya. Semonggo Mas Anggit. Lunging mekar lan semi
Puspita ing Taman Sari manglung manungsa wengi kalawan wulan nendadari kambarung sasmita sang kumbang wayang ngrangsang pucuk sarine
biasa Mbak Putri Segalagana wonten Kusuma Wijaya. Pripun? Anu ya Mas, para tamu jan anteng-anteng jan. Kandhane iki mbok naik samangke kang kepareng kersake lagonan utawi kepareng ngawiji tetembangan Dono Swanten lumantar anggit musik saestu kasumanggaaken. Inje bebas mawon. Bebas merdika sinambi antrantu kawontenan ingkang jawah menika. Inje. Bapak Ibu tasih sekeca lenggah nggih. Wo lah wong yo cek lenggah ki ya berarti ya cek sekeca to. Ngono ya Mas lho. Tapi biasanya ki wong ki ra mesti. Kadang mesti wonge piye? ning kene ning pikirane ning kono, ki Oh. kaya Mbak Yani ki wonge ning kene ning omah, "Uduh kumbahanku ning kono piye kudanan apa ora?" Yo nek kumbang. Lah terus Lah nek selak rono. ya aja, selak rono selak nang ndi. Oh, Ayo lah iya. awakmu nyanyi genti. Oh iya, aku Apa nyanyi sing genti. dhewe ngono lho. Oh sing dhewe, kowe Bisa, ngekon aku no. nyanyi dhewe ya. Nyuwun stasiun Tugu ya. Stasiun Tugu. Apa nyanyine? Gandeng sapa kuwi nang Jogja tak nyanyi stasiun Tugu. Oh iya. Tasih lumantar para kadang anggit musik kejagatara para tamu ingkang minulya. Sumangga para kadang anggit musik. Kejagatara para tamu ingkang minulya mugi kasuwun sekecangin pun sambil lelenggahan. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak ontapake sliramu pamit aku pamitku baline kutamu sepine ati nalikane ing wengi kuwi ora kira tumetes alo ing pipi do sliramu kapan bali aku sumanik ati amung donga lan amung pamuji kutha ngayogya kang tansah ngancani sepine rasa ati